Kullu khaifin haribun. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu khaifin min syai'in haribun minhu, faman khafa min adzabin nari amila amalan yuqituhu minha. Wa kullu raghibin fi syai'in talibun. Kullu khaifin li saben-saben wong sing wedi min syai'in sanging perkara. Iku haribun mestine melayu minhu sanging syai'. Wong wedi mestine melayu sangka sing diwedeni. Misale faman mongko te sabane wong khofa iku wedi sapa man min adzabin nari saking siksane neraka. Amila mongko mesti nglakoni sapa man amalan ing amal yu'iduhu kang iso ngedono apa amal hu ing man minha saking neraka. Yu'idu kang iso ngedono apa amal hu ing man minha saking neraka. Wa kullu raghibin saben-saben wong sing seneng fi syai'in ing dalam perkara iku talibun iku goleki utawa mara lahu maring syai'. Faman mongko te sapane wong raghiba iku seneng sapa man fil jannati dalam swarga. Amila mongko nglakoni sapa man amalan ing amal yuqarribu kang marakna apa amal ing man ilaiha maring jannah. Mestine wong wedi iku ya mlayu, nek wong seneng ku marani. Nah, cara Sidina Ali ku nasib paling elek swarga ben neraka. Mergo sing seneng tenang-tenang ae, sing wedi ya tenang-tenang wae. Dadi swarga jare Sidina Ali nate guyon niku ning donya sing lucu iku loro. Iku wong seneng swarga ya tenang-tenang ae, gak kreatif, gak maksa mlayu, sing wedi neraka ya tenang-tenang wae ora mlayu. Wa kullu anisin utawi wong sing nyaman, yaiku namane aring. Aring ku nyaman yang lebih itu jenenge aring. Kunsu billah wa kullu anisin. Utawi wong sing nyaman billahi klan Allah iku mustauhisyun, mesti ngrasa asing bil khalqi klan makhluk. Wong sing uripe nyaman be Allah, ta atine nyaman be Allah, mesti ketemu makhluk iku gak nyaman. Ya tentu kecuali yang ketemunya itu fillah walillah, misalnya dalam konteks belajar atau ibadah. Wa kullu anisin saben-saben wong sing nyaman billahi klan Allah iku mesti mustauhisyun, ngrasa asing, ngrasa aneh bil khalqi klan makhluk. Wa fi nusatin ing siji nasah mustauhisyun. Iku bahkan ngrasa aneh, ngrasa asing an nafsi sing awak dhewe ne anis. Tidak harus dengan orang lain, bahkan dengan dirinya pun asing. Kenyamane mbek Allah Subhanahu wa taala. Wal maqalatu te maqala al hadiyatu wal khamsun kang kaping 51. Iku ngene. Qala dawu sapa Dunan al-Misri, sapa Dunan al-Misri radhiyallahu anhu. Dawe ngene. Al arifu billahi ta'ala. Al arifu te wong sing makrifat billahi ta'ala kelan Allah ta'ala iku asirun, iku wong sing ditawan. Marbutun tegese kang den tawan hubbi kelawan sebab senenge arif. Wa qalbuhu tai atine arif billah iku basirun, iku wong sing peka. Manane peka iku ngerti terus iku basir. Muzayyinun tegese selalu maesi libatinihi maring batine arif bil muraqabati kelawan nginjen-nginjen. Mesti nginjen-nginjen selalu sadar nek Allah itu melihat dia. Wali dzairihi lan maesi maring dzairi wong bil muhasabati kelawan muhasabah. Selalu mengoreksi ngamalai apik ta ora, manfaat ta ora. Sedina ngamal apike wae eleke akeh ndi jenenge muhasabah. Wa amaluhu lillahi katsir, utawi amale wong lillahi krana Allah iku katsirun wa akeh, iku katsirun wa akeh. Ngeten nggih kula niku kula terangno masalah niki diapal mawon teng ati al arif billah asir napa? Al arif billah asir. Orang yang makrifat kepada Allah atau makrifatullah itu menjadikan dia ditawan. Ditawan maknane marbutun napa? Bihubbi. Dia terikat atau terpenjarakan, asir itu terpenjarakan oleh cintanya. Kula akhir-akhir ini sering neliti ya, fungsi maknawi bil lafzi di semua ayat Quran, ya, di semua ayat Quran. Misalnya ngeten. Orang itu misalnya dulu sering maksiat, kemudian oleh fikih ditata, orang tukang maksiat itu ditawan, ditawan itu orang Indonesia gitu, di penjara. Misalnya maling, bajingan ya. Itu kalau di penjara kan terus gak iso maling meneh, terus gak iso bajingan meneh, mesti di penjara, di borgol atau di sel. Kemudian itu nyata, ya. Nyata tapi fisik, napa? Fisik. Dia mungkin tetap bisa ngordinasi anak buahnya lewat penjara kalau dijenguk atau apa, sehingga banyaklah pengejaran narkoba sampai penjara karena yang di penjara hanya apa? Fisik. Kemudian ada penjara maknawi ini ruang. Penjara maknawi itu misalnya begini. Ada orang itu sering kecewa dengan istrinya atau dengan anaknya, tapi ya di situ-situ saja. Misalnya mbak yang narukan kata sekolah ya tetap di seputar narukan saja. Kalau orang beduan ya di seputar beduan saja. Mungkin kalau dia tokoh nasional ya kritik Indonesia cari bangsane pemalas, orangnya agak dinamis kayak Singapura. Dia ya agak kemana-mana, tetap di Indonesia. Artinya apa? Ini peringatan di kula jenengan. Mahabbah maknawiyah ini yang penting ditanamkan ulama. Kalau orang mencintai Allah dan Rasul, mencintai Quran, mencintai santri, mencintai kebenaran, meskipun dia agak dipenjara secara fisik, pasti dia ini akan terpenjara secara maknawi, pasti tidak kemana-mana. Pasti apa? Tidak kemana-mana. Jadi misalnya kayak senang bojomu, ya tetap di seputar-seputar situ. Ya, soal lanang beling ben wayo nomor 2, pokoknya gak jauh-jauh di situ. Dan ini penting kalau kepengen ngembang teng jenengan. Jadi yang diwajibkan oleh ulama adalah kita mencintai Allah dan Rasul. Karena kalau cinta itu pasti di seputar kolongan situ, tidak kemana-mana. Ya, kalau kita mencintai Allah, mencintai hukumnya Allah, pasti di kolom itu, tidak kemana-mana. Meskipun kita ada di penjara secara fisik, tapi akan dipenjara secara maknawi, akan dipenjara secara apa? Maknawi. Maknawi itu tadi, fisiknya kita bebas, tapi agak kemana-mana karena diikat oleh mahabbatullah wa mahabbatu apa? Rasulih. Ini disebut apa? Al-arif billah apa? Asirun, dia marbutun den cancang bihubbihi lan seneng ning napa? Allah. Nah, cara kula ya. Sebanyak mungkin umat Islam itu punya seperti itu dalam banyak hal. Sehingga kita itu tidak perlu lagi penjara fisik. Ya, saya ulang lagi, kita tidak perlu lagi penjara nopo? Fisik. Penjara fisik itu repot. Selain tidak efektif juga tadi ya, apa ya, cara bar penjara ya potensinya ya kembali lagi. Tapi kalau orang itu hatinya bisa dipenjara oleh mahabbatullah wa rasuli, itu luar biasa. Lalu disebut walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Lalu kula nu sering sinau banget. Boten mau sering-sering sinau banget. Itu di situ ada keterangan begini. Ini cerita, cerita. Wong wedi ambek bapake misalnya, iku yo ora wani marek. Seneng banget, iku yo ora wani marek. Itu ada, ini cerita orang normal ya, orang normal itu ora kena itu. Misalnya gini, kamu wedi mbek ibumu ya ora wani marek, seneng banget ya ora wani. Itu yang dilakukan Sayyidina Ali ketika ditanya, "Kenapa saya tidak melihat engkau makan bersama ibu kamu?" Kata Sayyidina Ali, "Takut saya kalau ibu saya misalnya pinggawe ibu ayam goreng sudah punya rencana itu. Kedisian tak jupuk aku." Ya, nek weteng-weteng elek kan lahap mangan bareng ibu kan. Nah, artinya apa? Ya seneng ya marai ra wani awor karena takut misalnya itu kan. "Kenapa kamu tidak pernah makan bersama ibu kamu?" Jawab Sayyidina Ali, "Takut saya, ibu saya di hidangan itu seneng, misalnya dalam konteks Indonesia seneng apa? Ayam goreng juga serobot. Wes, bu putus asa. Akhirnya milih tempe. Lo tekan tempe, bu serobot bisa." Sehingga masyhur tuh makalah Indonesia itu tidak pernah makan bersama. Sama, mungkin orang tertentu yang menyintai gurunya itu tidak berani bareng karena takut ganggu, takut macam-macam. Saat pemandangan macam-macam. Nah, jadi orang itu cara seneng dan cara itu mirip-mirip. Itu kata Imam Ghazali, karena khauf dan roja itu mirip-mirip. Nah, sama, gue misalnya seneng cewek itu, seneng bojomu, lagi asik maca, mbak delok lipstick, mbok klambine anyar. Apike kowe iku ora moro rono, mesti kayak ganggu. Bojomu nak ora awake ayu seneng ya seneng wae ora awake ayu. Tapi nak kowe seneng kan mesum, ben ngeloni. Nah, itu kan dunia yang berbeda. Bojo lagi seneng klambi anyar diganggu, malah mbek kowe mbok coplok kan gak fair. Lha nak kowe seneng tenan, yo duwi, maksudnya duwi ben nikmati nganggo lipstik, kira ati nganggo klambi anyar, pamer mbek kancan, malah mbok parani kene haram. Artinya wong iki bakas wong normal ya. Jadi wong seneng ambek wong gedeng padha-padha menghindar sebetulnya. Apa? Menghindar. Nah, wong ora normal iku ora ukuran ya, ora ukuran. Wong ora normal iku piye ya angel ya. Nah, sehingga kenapa ada wali ditanya, "Kapan kamu menikmati Allah?" Jawabnya dia dulu, "Ketika saya menjauh dari Allah." Bukan menjauh dengan makna orang fasik itu enggak. Dia menghindari sesuatu yang terkait Allah karena malu kalau ganggu. Makanya saya pernah cerita di ngaji ini, ada wali yang dia jadi wali karena sholat di shof awal. Dia malu kalau dipanggil Allah kok tidak yang terdepan, sehingga dia sholatnya shof awal terus. Ketika dia merasa wali paling elit karena yang amal seperti itu, ternyata diberitahu sama Allah kalau wali yang kelasnya dia itu yang sholat di pagar masjid, bahkan di luarnya. Ketika yang di situ, "Kenapa kamu wali juga udah sholat di belakang?" Jawabnya, "Aku iku isin. Dosaku akeh, awakku ora bener kok ngarep, sawangane kok paling bener." Ini kan tapi aja tiru lho sing kok guri. Ora usah mbok tiru, kelakuane wis ngono. Jadi nek kowe kok guri kan gak karena wali tadi, pancen pemalas no. Iku wis ora wali. Umpama niru-niru ya gawe Kang, ora asli. Maksudnya sing wali asli sing tak critakno iku. Nek kowe niru-niru kan wis gawe, iku wis gak sah cara wis. Wis plagiat cara ning kampus wis. Lah, idene wong iya mbok bajak ya. Jadi saya wis ra iso niru kan ya, mergo kan aku guri niru kula isin Gus Wan Pangeran kok karep plagiat ya, cara kampus gak sah. Tapi dulu ada wali itu malah justru seperti itu. Makanya ini kan pelajaran bagi saya jenengan. Jadi yang penting kita ini sebanyak mungkin menciptakan penjara maknawi. Kalau itu sukses, itu umat Islam luar biasa. Kulo ngerasa, makanya saya ya, saya ulang lagi saya. Saya itu berhubung yang sekolah kurikulum sudah banyak, yang bikin yayasan formal sudah banyak, yang ingin alim doktor, ingin doktor tafsir fikih banyak, yang ingin punya gelar dalam disiplin ilmu tertentu banyak. Saya itu ingin ada yang tetap selalu tetap seperti saya. Karena kelemahannya sistem kurikulum atau gelar resmi, tentu ini kebaikannya juga banyak. Saya ulang lagi, kebaikannya juga banyak. Tapi masalahnya adalah ini terfisikkan, agama terfisikkan. Saya beri contoh gini, ini yang nyata, bukan bukan jari. Saya punya teman, dia cara berpikir, "Gus, kita harus bikin kurikulum. Karena kalau kita tidak punya doktor, doktor fikih atau doktor tafsir atau doktor ahli sunnah lah pokoknya. Lalu nanti yang jabat di Kemenag itu orang-orang Wahabi atau Salafi Wahabi, nanti ya kebijakan Indonesia diarahkan Salafi Wahabi. Jadi lama-lama kayak Wali Songo itu tidak dikatakan pusat sejarah, tapi pusat kemusyrikan. Karena rombongan Wali Songo ini rombongan kemusyrikan. Nggak, ketuanya ya ketua. Jadi nanti mereka. Nah, tapi kalau yang megang di departemen itu orang-orang Sunni kan mesti diarahkan ke Sunni juga. Oke, itu baik, baik sekali. Tapi saya bilang gini, secara matematika bisa dihitung. Lembaga kenegaraan, departemen, Kemenag lah dalam konteks kita karena santri misalnya Kemenag, itu hanya berapa itu kan? Paling yang ngurusi haji, ngurusi ini itu, ngurusi pernikahan, ngurusi pengadilan agama. Lembaganya itu bisa dihitung, taruh saja 10. 10, terus jumlah yang ditangani hanya berapa kasus? Bandingkan kalau kita, saya ulang, tapi ini tetap penting, saya ulang lagi tetap penting. Ada teman-teman kita di situ dan tentu syaratnya yang punya gelar. Kan nggak mungkin kayak ngelamar jadi dirjen haji terus jeneng sopo, Ruhin. Karir wis sabar fakir suwi, itu ya prestasi. Itu kan poin, cara pikiran poin, tapi cara negara kan enggak. Oh, cara Pangeran poin, Kang, nyabari nasib suwi ku cara Pangeran poin. Terus wis wanen itu cara Pangeran yo poin. Ada hadis Allah itu malu nyiksa orang sing wis wanen. Oh, itu cara agama poin, tapi cara negara kan enggak. Terus Allah itu seneng wong fakir sing lemu, mergo wis rido mbek qodho qodar iku ya poin. Lah, itu gurunya Imam Syafi'i itu lemu. Makanya kata Imam Syafi'i jarang ono wali sebab lemu kecuali Abul Hasan Asy-Syaibani. Itu dia jadi wali mergo lemu. Gua ngerti saking ridane mbek Allah mangan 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 mangan. Lho, ngerti kok mangan terus. Ora ono wong wareg saka rahmate Pangeran. Kowe mangan kok leren, berarti kowe nganggep ngakhiri rahmati Allah. Tapi nek ora iso leren, ya jadi wali. Jalur itu pun bisa jadi wali. Tapi ojo KW loh, ini kan KW, ora ora ini KW, yang bar iki wis KW, wis apa? Wis plagiat no. Tadi kau lah wis niru-niru wis ora oleh, gak keren no. Terus sekarang kita hitung, ruang ini nyata ya, dan saya sering ya. Berdebat seperti ini atau mikir seperti ini. Karena saya ketemu berbagai pihak, ya tentu yang baik, yang punya mental الدين النصيحة, ya punya mental nasihat. Nasihat itu إرادة الخير napa؟ للغير, selalu berkeinginan baik untuk yang lain. Lalu ada kiai-kiai kultural kayak Pondok Sarang, Lirboyo, Sidogiri, pondok-pondok besar. Ini kan nggak ada gelar. Tapi setiap di pondok itu diajari madzhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Ono sing kerja temangsang ning pedalaman Kalimantan, ono sing bisnis bongkrat bangkrut nganti tuwek melarat, ono sing sugih mergo diorder jadi guru privat, ono sing sugih mergo dikultusno dukun nak ndonga mandi, macam-macam. Nah, ini kan dari berbagai lini, ono kabeh. Ono sing diarani wali, terus rambutnya gondrong, geng, macam-macam lah. Terus wong yakini nak rambutnya ra kena dipotong, terus adol gotri yo larang, macam-macam lah. Pokoknya macam-macam jenisnya, macam-macam. Sing sowan yo macam-macam. Pejabat kepentok pangkat sowan. Ana sing sowan tok njuk ngombe, ana sing njuk gotri, ana sing njuk donga. Kula nak maca piyambak abot iki kula sangoni wong jenengan sing maca, macam-macam lah. Wong sugih ora ngajar kiai jadi order. Akhir kon maca dhewe mboten saged iki. Kula tok salam templek jenengan sing maca. Kiai ini wong dhuwitku ya penting. Iku ya pinter, dhuwite ditampa terus ngombeni banyu didongani kon ngombe. Wong percaya yakin ya lalah mancing. Macam-macam. Tapi ini nangani ribuan orang, mungkin jutaan orang. Dan karena yang nangani ini orang-orang ahli sunnah, maka mereka akan mengembangkan mazhab apa? Ahli sunnah. Saya itu berkali-kali cerita di mana-mana. Saya itu punya teman dulu sekolah itu goblok ra karuan. Wis melarat goblok keriting. Oh, iku ora tau munggah kan sekolah. Wireng pisan, lumayan kue putar. Ireng. Itu sekolah ora tau munggah. Senengane jaduk. Jaduk bocah. Pokoknya seneng jaduk. Dia itu kerja di pedalaman Kalimantan. Kerja betul. Dulu itu gak ada HP, dia punyanya surat. Gus, kula niku teng pedalaman Kalimantan. Niku tiang-tiang tak jak Jumatan niku tak jak sholat duhur gak. Dia ijek eling, sisa-sisa fikih ijek eling. Kalau dalam madhab Syafi'i, orang yang tidak mustautin itu kan tidak wajib Jumatan. Dan kalau jumlahnya tidak 40, tidak usah Jumatan, hanya sholat apa? Duhur. Masih ingat ya, orang goblok banget, mondok suwi. Mondok bareng kula. Akhirnya singkat cerita, tiap neng pedalaman Kalimantan itu dia gawe musola kok bekas-bekas kayu. Ya terus kalau Jumat mereka jak duhur gak gelem. Padahal nggak 40 juga tidak mustautin penduduk yang punya kampung. Alasannya mau ngomong awam, "Pak, Pak, wong Jumat Jumat kok duhur." Terus ini tak aku, "Gus, apa boleh duhur? Apa boleh apa? Jumatan?" Tak jawab boleh. So ini kalau madzhab lah penting Jumatan. Singkat cerita, dia tersiksa. Dia ini cerita di penjara ya, karena dia orang soleh dan dia nganggap itu sholat penting. Bukan sekedar sholat penting, juga penting mengajak orang lain sholat. Wes kere temangsang yang tengah alas, ijek buruane polisi yang zaman dhisik ngono jenenge illegal logging. Ya tetap nganakno musola. Juga komunitas sholat, mahabbah yang Allah dan Rasul. Tapi kalau kita membiasakan anak, cung kowe sekolah IAIN, cung kowe sekolah Aliyah, ben kok iso ning Al Azhar, ben iso ning Ummul Qura, kok kowe LC terus payu ning departemen. Kowe nak cung mimpin agama bentuk gaji. Dalile في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Nah, tapi problem yang jenis ini adalah ketika negara nak menggunakan, dia akan putus asa. Ketika yayasan besar tidak menggunakan, dia akan putus asa. Ngalor ngidul go ijazah. Sesuai golek dukono ning gone wong sing ra gelar. Nah, ini kan sama-sama problem. Artinya kita sebagai ulama harus beda. Meskipun kita saling mengakui, tapi harus beda. Terus ada lagi teman saya, dia hidup di Sulawesi. Dia sama kerja di Kayunan. Itu kalau mau cari masjid, itu 4 jam. 4 jam dari dia di tempat kayu tadi. Mau masjid jam 11, masjidnya cek kuncinan. Akhirnya dibuka-buka dewe, disapo-sapo di dewe. Sadar. Ini sing lucu gini, wong soleh kayak. Sing sitok iku alumni Sarang, ketemu alumni Lirboyo, terus ono grupnya ketemu alumni Tegalrejo. Ini orang-orang yang nasibnya itu gak jelas, tapi dibawa, ini betul nyata. Dibawa oleh agamanya ketemu di titik masjid. Kang, lah kok eling Jumatan? Jadi kamu ngene-ngene tau mondok, pirang tahun, 4 tahun. Lah kok trimo dadi ngene, bisa ngaji ra tenanan. Macam-macam lah. Akhirnya di masjid itu ketemu sekian alumni pondok besar. Cocokan nasib, cocokan ibadah, cocokan macam-macam. Jajal sampean. Saya itu pernah ke PJTKI. Itu di Jakarta. Itu kebetulan kakak saya itu pas ke situ saya diajak, ada teman saya. Suwandri orang wong jenenge Hamid. "Gus, kamu kenal orang ini? Namanya Hamid. Ini dulu mondok di sini. Mesti katanya kenal jenengan." Tak takut, "Mit, kowe ora kerja ning Arab Saudi gak? Apa ning Korea ya?" Apa yang terjadi setelah dia di Korea? Werjon dia niatnya gak niat dakwah, gak niat jadi kiai. Wong kuwapo jenenge melarat ini kuwapo terus. Oh, wis ora terlintas sampai kiai. Pokoke ning Korea mergo kuwapo jenenge makhluk melarat tuh kuwapo dan pokoke pengen menghilangkan kemelaratan ini. Lah, kok ora ning Arab? Akeh, Gus, ning Arab. Nek ketemu kanca-kanca isin mergo tenan. Aku bisa tau ngaji, Cek. Jadi motif. Lho, bareng wis ning Korea iku ora nganti sugih. Terus dia masjid, komunitas majelis taklim. Ya mergo dia dipenjara oleh amare Pangeran, oleh perintah Pangeran, nak urip iku kudu apik lan aja-aja wong. Akhirnya sing niati kedunian menghilangkan kefakiran, akhirnya menghilangkan kesesatan. Dia masjid ya, kayak sukses jadi dia. Ngajak wong-wong. Orang sekarang tahu semua, di Korea itu sekarang banyak masjid. Itu di antara dulu awal-awalnya ya alumni pondok pedotan-pedotan. Oh, penting yang pedotan ini. Mergo nek ora pedotan dadi ketua MUI malah. Dadi ora iso dakwah model ngene, ora iso. Jadi Zuri MTQ ora iso dakwah model. Makanya Allah menyiapkan santri-santri pedotan itu akeh. Lalu jogeman ngecap santri pedotan ini disiapkan. Kok nak sing ra pedotan ketua MUI, Zuri musabaqah, ora ngarah dakwah ngene-ngene iki. Malah entuk dhuwit, tukokno tiket gratis, dinepno ning hotel. Ya apa yang iku yang urip-urip agama, tapi gak sekeren sing heroik gini. Cara poine ning ngarepe Allah ya tuntas musuh sing ngene-ngene. Nah, ikhlas lho ya. Kecuali ora ikhlas, dekne ngono iku nggo kegiatan nglalekno fakire. Ya gak ono wong dakwah jare timbang ning omah tengok-tengok atau dakwah wae ya perkara nek iku. Tapi lumayan lah. Singkat cerita gini, ini yang perlu jadi madzhab saya dan saya fatwakan terbuka seperti ini. Andaikan semua orang dipenjarakan oleh cintanya kepada Allah, kamu gak usah khawatir hidup di mana-mana, pasti dia akan ngurip-ngurip agamanya. Aku kan ngene-ngene ku kiai, anak kiai, murid kiai, jadi tahu betul seperti itu. Saya punya teman sekarang jadi DPR provinsi di Kalimantan, itu orang Bali. Dulu ngaji sorogan Muin sama saya di Sarang. Dia alumni Pondok Sidogiri. Itu bapaknya, keluarga besarnya bakul sate. Ke Bali itu niatnya adol sate. Ya santri pedotan. Oh, mereka pedotan ketua MUI. Yang Madura maksudnya sesuai kelas masing-masing. Bareng bakul sate sukses ngajak ponakane, ngajak tanggane. Tahu-tahu kampung situ jadi komunitas Madura. Karena jumlahnya signifikan, bikinlah masjid. Setelah ada masjid, terus gak kepikiran anak bakul sate di pondok di Sidogiri. Karena di situ sudah ada komunitas muslim. Ono majelis taklim, ono muslimatan, fatayatan, macam-macam. Mondok di Sidogiri anaknya kebenaran, mungkin karena barokahnya dakwah ya. Anaknya alim, cerdas. Mau coba ini iso, kosongan iso. Di Sidogiri tamat, masih mondok lagi ke sana. Langsung tingkat berapa dulu yang ngetes saya dulu, ya langsung alim. Coba. Jadi artinya gini loh, orang-orang yang dipenjarakan oleh mahabbatullah wa rasulih, kere yo gawa agama, sugih yo gawa agama, temangsang yo gawa, kemana-mana bawa agama. Lalu lucunya kita sebagai pakar agama malah membatasi, "Cung, sekolah sing ono gelar ben iso dadi ngene dadi ini." Menurut saya pembatasan, tapi tetap boleh. Saya ulang lagi, tetap boleh. Nek sing bakate di gelar ya di gelar, nggak apa-apa. Tapi harus ada ulama yang kayak saya. Lah pula mungkin suatu saat mungkin bisa saja Hasan nanti punya gelar, nggak masalah. Bisa saja anak sana nggak masalah. Tapi tetap tak cekoki pikiran seperti ini sehingga kalaupun punya gelar, gelar itu tidak mengikat hanya membidik departemen atau yayasan tertentu. Tetap yang dibidik itu dakwah ilallahi wa ila rasul. Ini penting saya, dan saya akan berkali-kali ngomong gini terus sampai saya mati. Bila perlu mati aku wali sing urip tak pethuki. Asal sing urip ya wali pisan. Kan ono sinyale lah, nek ono. Lah, nek wali kan angel pethuane. Kan gak sambung. Sinyale beda. Nah, sing wali padha waline iso calling-callingan yang sak gambare. Nah, sing ora kan wis berat. Enggak, wali ku kelas kan. Wali ku beda. Kaya Nabi Yakub, Nabi Yusuf itu menuso digoda Zulaikha meh tertarik. Bareng meh tertarik, Mulai rodok syahwat bapake tewabok. Padahal bapake ning Syria, ning Kanan, Nabi Yusuf bedane ning Mesir. Iya. Bapake ning Syria, gawe kepae ning Palestina. Nabi Yusuf kegodho Zulaikha ning tewabok bapak. Anake Nabi kok. Lah kowe sing nabok sapa ora demenan? Ora ono sing nabok. Bapakmu ra wali, kowe ra wali, lingkungane ya ora wali. Mulane dadi ngene iki apik. Semuanya agak menunjang. Ya, tapi Pangeran ngersakno, rahmat Allah jembar juga ya udah apik. Buat jalalan ngalor ngidul, gua kita apa ini? Sohib bil ngalor ngidul. Nah, menurut saya yang penting sekarang adalah menciptakan mahabbatullah wa mahabbatu rasuli secara permanen itu jadi malakahnya, mentalnya, darah dagingnya, sehingga hidup di mana-mana itu ilallah wa ila rasul. Apalagi kita dalam konteks Indonesia, orang tahu semua lah kalau Islam ke Indonesia itu dibawa oleh pedagang. Semua sepakat mengambil gelar pedagang. Ada pedagang dari Gujarat, dari India, dagang di Indonesia. Niatnya ya dagang rempah-rempah, ya kepengen sugih. Tapi mereka ini santri, mereka ini orang ora iso golek donya tok, ora iso, tetep nang Aceh akhirnya ngajarkan Islam. Iya betul. Itu pedagang apa kiai? Pedagang apa ketua MUI mereka di apa dokter fikih enggak? Apa dosen IAIN enggak? Apa kiai sing dibenum negara enggak? Ya pedagang, ya wong kedonyan nih. Mulane harapan kowe kedonyan iki cek tinggi. Tapi asli kedonyan problemnya iku asli. Maksudnya iku biasa golek donya tok ora ngurusi agama, iku sing kasus iku. Itu yang bawa Islam ke Indonesia mbok kira siapa? Pedagang. Terus sekarang jadi Islam seperti ini, ada wali songo, ada apa. Itu pertama yang bawa Islam itu pedagang, bukan kiai. Terus saya punya santri sekarang, di saya itu ada orang Papua. Dan beberapa santri yang ngaji saya itu orang Papua. Itu cerita ke saya, kemarin saya punya tamu, itu biasa ngaji tafsir Jalalain kalau Rebo di saya. Anaknya mondok di saya sekarang. Itu cerita. Dia itu pedagang di Papua. Saya ulang, itu pedagang di Papua. Itu kalau bawa jilbab, jilbab dia kulaan dari Sedan, daerahnya Ali Lukman ini. Itu mau 5.000, 6.000. Itu didol di Papua itu payu 50.000. Jadi nak bathi yo nganti 50 juta sudah. Singkat cerita, tanya saya gini, "Gus, kenapa di Fakfak itu? Di Fakfak orang Islam itu banyak." Dia nak dagangannya Fakfak. Ini cerita. Terus tak terangkan dia, dan saya terangkan ini tahu karena saya pernah dijelaskan detail oleh Mbah Mun. Dulu Harun Ar-Rasyid ketika jadi khalifah, Harun Rasyid tak wong Irak. Yang putih. Harun Rasyid itu seangkatannya Imam Malik. Dia jadi khalifah Bani Abbas di mana? Irak. Irak, Irak sing wadu sing dhisik digoni Saddam Hussein. Harun Rasyid itu periode Imam Malik dan menangi periode Imam Syafi'i. Masyhur itu. Siapa yang enggak? Terus periode Abu Nawas bareng dulu sinten? Harun Ar-Rasyid. Dulu itu ada tradisi kalau orang begundal, begundal itu perusuh negara, itu diasingkan. Bobe ceritanya itu pilihan diasingkannya kok di Papua, di Fakfak itu. Makanya kayak Fakfak itu kan banyak wajah Arab, itu kan turunan Arab, ya Arab begundal, kayak orang apa itu Aborigin, kayak orang bajingan Inggris di dua di mana Australia gitu, kayak Australia, kayak mirip-mirip gitu. Singkat cerita, mereka, nyuwun sewu, tuh awal-awalnya dibuat situ karena begundal, dianggap perusuh di Irak. Tapi perusuh yang mukmin, perusuh yang muslim. Ternyata di Fakfak sekarang ya jadi komunitas muslim. Wow, Islamnya keren, yang soleh ya banyak. Bahkan ada yang pernah turunannya orang jadi perdana menteri di Timur Leste. Sinten Mar'i, Sinten Al Kadiri. Bangsanya di sana itu Al Kadiri. Oh ya keren Islam ning kono, yo ya ala Arab. Pakanane daging wedhus, ya pokoke ala Arab. Karena apa? Islam. Wis duaan wis cek ngurip-ngurip agama. Lho, maksudnya wis ora trimo pedotan santri yang ini malah parah meneh. Loh, ternyata di sana kata teman-teman saya yang dagang, nang kono kuwe enak. Bahkan saya mau main di Nabire, di beberapa Papua, sama santri saya, "Jangan, Gus. Jenengan nak dolan teng Fakfak mawon, relatif aman, terus komunitasnya sudah muslim, muslim muslim Arab." Si santri saya tadi tanya, kenapa Fakfak bisa begitu? Karena apa tadi? Setiap orang muslim itu diikat oleh nurullah, diikat oleh mahabbatullah wa mahabbatu rasul. Mereka tidak bisa urip ra dakwah, ora iso. Kok sing ngaji ning kene kan ya wong kedonyan kabeh, ana ngaji ya do ngaji. Padahal mungkin merantaunya di Jogja golek duit. Utawa urip ya men golek duit ra kecekel-kecekel. Lumayan golek ora wajib kecekel. Mulane aku duwe kanca satpam, kurang ajar tenan. Satpam iku kancane padha satpam jagongan ning ngarepku. Aku apa ning Jakarta, ayo apa golek duit, golek ning kene kena. Lah nek lah piye kok golek ning kene? Lah kan golek-golek anggere golek ora uwes ning kene. Padha-padha ora mesti kecekel ya. Lah nek maro Jakarta dijupuk duit lah. Tapi nak golek ning kene ae golek wae. Ya omongan cangkem elek tapi masuk akal. Lah padha-padha golek lah apa adu-adu ora mesti kecekel. Lah nak jupuk lah ceritanya di telepon misanane, "Kak, aja kerja ning kene, nak golek duit ning Jakarta." Setelah ngaji sama temannya satpam yang satu, misalnya di telepon, "Ana pokok jupuk gelem, nak kon golek moh." Wis adu-adu kok lagi golek maksudnya. Ya mulane kan nangis siswa aja golek ilmu, jupuk. Ngaji apa nih berdua apa jupuk ilmu. Mergo nak golek rong mesti cekel. Carane jupuk piye dimaknani mau. Nak lali yo direkam. Jadi ilmu dijupuk mbek HP dirungokno. Tapi nak utek wis elek ya meleset. Wong utek lunyu, dadi tigone ilmu iku ya meleset. Kaya godhong tales dikeki banyu ya ora lari kemana-mana. Tapi ya tetep apik. Mas yo godhong tales iku tak dikeki banyu mlayu mlayu, tapi tetep iso tengok-tengok ning kono banyu. Tenang mawon, supaya tenang.